kinunjara ing ranggon waja risang kabeh daya anggada labet nyandhadha ing kalpatan tumantaka ing ngarsaning Sri Rama Regawa parandene datani cal kawaspadanipun denya rumeksa mring karhayun lan kawuyaning Sri Rama Regawa saksono matekaji teling karno matekaji teling karno dadi tengen pamiringing risang dianggoda mireng ucaping wong sabraja mangkono panglicitaning risang jaya anggoda kula dalah jagat dewa bathara yo bot-bote kanggo ngreksa kawibawan Sinuhun Prabu pancen iki sing kudu tak lakoni. Minta sawang kae kok dosa Wilukrama glagat pasremone kok sajak nyolowadi. Wah, aku rali lo yen to ana sing nyidra pukulan Rama Wijaya bakal dudah pencul. Sare Kepati Sri Rama Regawa dalah garwa Dewi Sinta. Sewu tanyana menawi badhe wonten pandung dhateng ing Citra. Kanthi pusakane Rama iki ingsun bakal kelakon merjoyo. Ingsun bakal mukti. Lan ingsun bisa malsukum setane Rama Prabu Rahwana. Kelakon mati. Mati! Mas! Dadak melu-melu kaya budining wong caplek. Ayo, ngaku wae. Cetok kowe iki arep nyidra yaswane pukulan Rama Wijaya. Jaya anggota, jaya anggota. Duh, nuwun kula, sinuwun. Ngungun rasane atiku. Yen saka parentahku kowe kuwi mlebu ing pakunjaran nanging parandene dina iki malah kemawani mlebu ana ing patunggone ingsun malah tak waspadake kowe nggawa pusaka ligan karep ngopo anggoda pusaka ligan menika pusakanipun dasa Wilukrama pukulun
Badhe nyidra yasma paduka. Sewu lepat Kyagung Pangsami Rama. Dasa wirukrama tenane piye? Nggih. Sekawit kula mangertosi glagat pasemone Jaya Anggada ingkang sampun ngesti pusaka paduka. Sajaipun badhe merjaya paduka menika kawontenanipun. Dasa wirukrama. Kontol tarani babang, babang tarani kontol. Menika leres Rama. Jaya Anggada. Nuwun kula pamulun. Ora nyono babar pisan kalamun pakartimu jebul. Kaya mangkono letek bebudenmu. Ayo moro gage. Yen pancen kuwe kepengin nyidra marang yuswaku gage. Tancepno pusaka iki ing dadane Prabu Rama Regawa. Aku ora bakal mundur, ora bakal endo. Tak geblake dadaku gage. Babar pisan kula mboten badhe nyidra yasma paduka pupulun. Ternyatanipun paduka sesembahan kula ingkang kula reksa. Aku ngerti. Aku ngenti yen to kowe runtik sajroning atimu jalaran nalika semana. Kowe matur marang panjenengan ingsun. Kowe tidho-tidho nalika ingsun bakal misudha dosa wilukrama jer kuwi putraku pribadi. Ayo kaki, kene Paten ana Rama Wijaya ora bakal selak suminggah. Mboten badhe nyidra yasma paduka. Yen pancen kowe ora geduka, lunga saka pangarepan. Wah! Gusti Allah. Pukulun Rama Wijaya. Duh pukulun. Wonten menapa menika? Mboten wancinipun kok sajak wonten rame-rame niku wonten menapa? Sing kudune takon kuwi dudu Sugriwa nanging Rama Wijaya. Kowe sawijining narapraja ning babar pisan ora ngerti perkara kang dumadi ning praja Pancawati kuwi kepiye? Nanging kula sampun gerahaken para prajurit rewanda jejagi wontening tepining pasarian paduka menika pukulun. Apa saking setine Duratmaka nganti bisa lumebu ing papan patunggoning sun. Sugriwa. Ih kula wonten dhawuh pangandika pukulun. Kulunanmu si Jaya Anggada bakal nyidra yuswaku ning rahayune. Ana putraku si Dasa Wilukrama sing wis rumeksa marang kayuhananku. Lho, mboten. Menawi Jaya Anggada menika pancen sugal ananging tansah nengenaken kautaman kula kinten mboten badhe kelampahan. Awit kajobi kajawi ngurmati paduka ugi tansah setya tuhu dhateng paduka pukulun. Yen pancen tetelo bener apa kang dadi kandhamu gagih. Wen ana pidana ingkang abot mungkin Jaya Anggada. Nuh niki ngestaken dawuh. Bareng semlatur. Dasa Wirukrama kepiye kula? Menawi to mas pataken kahanan wonten ing negari meniku. Kula kinten prayoginipun enggal dipun sengkaaken anggenipun kula jumeneng nata Rama. Iya, yen pancen wis madhep mantep ora usah ngenteni dina setu paing. Besok pethak ing surya tiwas kebenaran dina Rebo Kliwon bakal tak jumenengake kowe kula. Sedika maestaken dawuh. Ha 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 ha
yen dipetung iki klebu dina sukro manis. Iyo mesti wae kekuataning Pancawati wis bisa di entengake mergo ing dina iki mestine Rama Wijaya wis dipateni. Rama Wijaya mesti wis dipateni karo dosa Wilukrom. Wah, setan. Cetha. Kanthi sesidheman. Kowe arep nyidro yaswane pukulan Rama Wijaya. Wis manunggal karep kalawan dosa Wilukrama. Iya, apa ora? Meneng cacak, kala cacak, orang dak selai tak dadaki. Oh, kelakon pengajapu, weh. Weh, natalah. Wah, maju, rini. Saya anggot, tuh. Setan alas. Ora. Wah, bojo kuwi to. Kari kowe pengen mati, apa mati? Walah, mau jek ana uripe kok iki uripe wis ilang meneh. Gelem ora? Ya ra gelem. Lakon kowe jebabah depan lemah ana ing Pancawati. Culke to. Aku pengen urip. Aku pengen urip. Awang selang meroto dewa to. Sugriwa. Wonten dalem panika pukulan Rama Wijaya. Dina kang kapiji, dina kang tinamtu wisudane putraku. Dasa Wilukrama wis tumeka. Mula kang iku kabeh padha samapta ingsun bakal misuda dasa Wilukrama. Kula dasa Wilukrama. Ing sekawit ingsun wis paring dawuh lamun ta isun wis nyabda sira minangka sulisarira sira ing bakal nglintir keprabuning praja Pancawati dina iki mara gage samapta maju ing ngarsane ingsun bakal ingsun wituda kula. Thank you.
Mugo sineksen jagat saisine utamaning ing praja Pancawati denda. Hana tepi dina setu paing tumpak cemengan dina iki sono wisuda. Piye? Hei, ambo, Sromroto, Jemoto. Hei, ayo, imbang-imbang ono bodo. Yen wani ojo weti-weti, yen weti ojo wani-wani. Hei, calon nalindro impon cowati. Tanding ono, aku pekono suro. Ambo, Sromroto, di metuo calon nalindro. Ayo, tanding ono aku. Bekono suro. Ora lidok ujare wong daplok jebul. Wisudan iki akeh rubedane. Dasa wilukrama mapan siro. Kang wis bakal sun wisuda. Yen ana kedadian kaya mangkene iki kowe banjur kepiye? Nggih. Nyuwun dibalilah kula badhe ngadepi menapa ingkang sampun dados kawontenanipun wonten praja paduka menika. Bareng nyuwun pamit. Kagenggal tindakno. Wani ojo weti-weti. Yen weti ojo wani-wani. Amu. Kowe ngopo? Sikilmu ngopo? Amu, suruh merata, saya merata. Ayo, dibacotke. Dibacotke. Loh. Kowe tak kandhani. Aja banget-banget anggonmu keder. Obah kabeh kuwi. Iki karepmu kepiye? Karepmu kepiye? Setan. Karepku urip. Loh, mulo. Amo suruh mroto. Loh, setan. Wis ku mulancang. Karo pamanmu dhewe, he? Kowe ku mlancang karo pamanmu dhewe. Aku loncang. Aku ku mlancang. Yan setan alas. Jaluk mati ana ning tanganku, he? Jaluk mati we. Ora. Jaluk mati. Waduh. Selamat. Ora sito mati aku yo. Gandeng iki kahanane lagi ponco bakah. Aku ana wektu kanggo baling bikungkung pura. Wis mangsa bodho, aku ora melu. Yo anu mansi kertas putih barang iki ngopo iki?
Minggir. Aku bakal bali. Arep bali piye? Bali ning Bikongong Pura. Kosek, ora bali sik. Isih ana jejiban kanggo kowe. Serampung, aku kudu bali. Aku kudu bali nonton negara Bikongong Pura, mergo Bikongong Pura iki lagi pusat basis kula. Kowe minggir, kowe iso minggir. Aku tak bali yo, tak bali yo. Kowe ning kene opo balekke mung nyawamu. Tat mau kok dolanan pati wae to kidulan iki. Mbok cekat rene aku mlayu rono ya iso. Nah, oh ya wis pas. Kuwi dikto iki ngopo to iki? Kowe arep nyang endi? Bali, paling Bikongong. Wah, apa ya kelakon aku mati tenan to dina iki. Bikongong Pura. Mengko. Kowe durung entuk bali. Kowe kudu manut gelemo. Iki ana jejibahan. Iki tutup perkaraku. Aku rame lu cawe-cawe perkara iki. Aku bakal bali yo. Dhisik. Kowe tak kon dadi saksi gelemo apa ora? Aku iki ora tumindak nesta kok. Aku ora ngerti apa-apa, aku tak bali. Kowe pilih mati apa urip? Yen to kowe ora gelem nuruti dadi saksi, patimu bakal kaukum ora itu mangan. Menurut pateni mawon kan. Pateni mawon ya. Aso. Nyonya bontoten aku dibontor apa-apa. Aku gelem dadi saksi, aku gelem dadi saksi. Lagi pun parok semaning jalanan, wah kuyo rado sama wite. Bodoh kalau dapurnya bapakmu sih dosa mungkong. Seneng ngerusak atau termaning lian. Harap nyidro ya semaning pukul udah mau ijo ya. Tanti sosi depan, iya pora. Ojo tak sentuh yang tangan bodoh kuyo rawaruh parat. Bula Bali, orang bien nurasa iki. Sing jenengi kete abang Joyo Anggoto mesti gawe kisruh. Sepisan aku wis cubrio karo kowe. Gelagat pas menungang kaya mangkono kowe. Rasa dadak api-api. Kowe tuh tidak becik ana ngarsane Bukulun. Ayo, saiki kabeh wis kepiak. Becik ketitik, ala ketara. Yento perkara iki. Apa kang mbandharake pancen ora tak kikipi? Ora tak selaki. Pancen dosa wilukrama kang wis dadawe dakdakan iki. Ya wit, amung kepingin males hukum sedane Rama Prabu. Yen kowe arep kepengin males hukum, arep apa kowe? Loh. Kowe nantang perkara. Kowe pengin mati ana ing tanganku kowe. Pancen iki sing tak tanteni. Matu. Hush!
Hot, ayo, ngat sekowe sayang itu. Kadanging pun kakang Yayi Lesmana Widakda kula wonten dawuh apa dene Sugriwa Anoman wonten dawuh pandika kula kagi padha kandhawa satenane piye lelakon iki inggih kepareng kula matur wonten ing ngarsa paduka Koko Prabu sampun dados getuning raos paduka pecai pun toso wilukrom awit ing sejatosipun lelampahan meniku boten katos ingkang paduka nyumurupi wonten ing ngarsa paduka ananging jer kasunyatanipun wonten ing pepungkuran paduka tumindaipun toso wilukrama meniku kang damel culiko malah kaporo Koko Prabu angin paduka meniku kang nembe mapan wonten ing Tilamsari kula ingkang nyekseni saking katebihan ingkang badhe nyidra yuswa paduka meniku mboten jaya anggodha ananging meniku saking dosa wilukrama ingkang badhe sedya nyidra yuswa paduka Koko Prabu nggih kaluhuran menapa pengendikanipun Nri Paduka pun Raden Lesmana bilih wonten dom sumbu-suping banyu inggih menika pun putra paduka piyambak inggih dosa wilukrama menika aku dudu dosa wilukrama kowe kancane aku kowe kancane aku punakane Nerpati Sugriwa aku punakane ih kula wonten tau kulun pandulumu ki kepiye? Wis trewaca lamun Yayi Lesmana munjo atur ing ngarsani ingsun dosa wilukrama temekaning pati kok malah kowe. Anoman kula wonten dawuh sinuwun. Gage maturut. Inggih. Sapa pawongane? Menika menawi mboten klintu putranipun Indrajit Begono Suro. Terubusaning musuh. Nggih. Lajeng menawi paduka kepingin mangertosi lelampahan ingkang
Saestu monggo dipun dangu piyambak kemawon Sinuwun. Nggih, Sinuwun. Mako. Nggih. Rang awak. Jebol wetengmu. Ingkang sepindah kula menika kepengin urip. Pramila kula badhe ngaku wonten ngarsa paduka. Estunipun pancen paman Dasawilukrama menika sampun pidak jempol kalian kula. Sampun pidak jempol kalian kula ngerakit lelakon supados saged nyidra yuswa paduka. Sugriwa, iku wonten dhawuh pangandika. Samengko mara gage timbalana Jaya Anggada. Inggih Jaya Anggada mriku ingkang damel pepajar. Jaya Anggada, mara gage mrene, Nger. Gunjang kancing langit kelap-kelapaton. Kowe katimbalan Sinuwun. Cangengan. Ora ngdaya mara gage mrene. Jaya Anggada Lesmana Sugriwa Anoman lan kabeh kang padha sepo ing ngarsan ingsun. Kalau wonten dalan Yayer Kyan Sinta. Sayektine Purwa Madyawasana ingsun pribadi uga bisa ngerti glagat pasemon. Yen to sidasa Wilukrama ngangsek kepengin tinggal kawisuda ingkang mangkono ndadekake cetha wela-wela lamun ana bab kang sinandhi ana ing atine sidasa Wilukrama malah samengko Jaya Anggada ingkang kinarya lantaran kawiyak ing lakon iki mula kang saka kuwi gedhe nugrahaning sun tumrap Jaya Anggada ingkang kapisan dadya senopati ana ing Guwa Kiskendha ikang kaping pindho dina iki Jaya Anggada ingsun anggep putra Rama Ndaya putra